โยฮ่าฮ่าฮ่าโย
Krobol kang tumingal Branga campo kang samya ngadali ladalah mumet aku. Wah, Antasena gleleng pacakmu mbela sirahmu. Ing ngatasmu bocah loro wae wani gawe geger ning Astina. Mbaya wis ben. Wong iki aku karo wis anggene ya njaluk bali negara Astina sing sejatine kuwi kewajibane pepundhenku para Pandhawa. Dadi iki ora duwe niat madeg dadi kraman. Ngono wae Kartomarma. Ora sah kakehan wus rasa kakehan gnom sing tanpa guna. Gelem bali apa ora? Lah nek ora gelem bali arep tok kapake. Yen pancen ora gelem bali tak tibani tanganku ora pecah sira maca dina Kartomarma mbok nyoh tibanana.
Oh. Somikat. Mas. Oh iya. Rene. Balik ke. No. Waduh. Mati aku. As. Wah. Ayo Pak D. Wah, iki Pak D Surtayu yo. Mati wis burung karuan. Bocah yatos men wae, can leleng ya padak iki. Mati to kowe. Wes, suwet. Wah. Alright. Ayo sapa meneh kene. Mati. Udari tumbak. Oh iya. Ayo. Nah. Hey! Ha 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 ha. Yo yo. Wah, iki Antasena ya Pak D Dursasana ya. Kowe mulya wae kono. Wes ora iso. Pangeran Pati. Ora loro, ora.
Malsa. Ah! Oh, kowe mung sekali pukul lho iki. Bubar mawut Wadyabala merga saka pengamuke Antasena. Ya, iki Siwa Karna iki. Lho nek jane mono aku ki ora ngajab peperangan. Waton wa Duryudana manut karo apa sing diomongke Wisanggeni iki mau. Tur ya manut nglilakke Wisanggeni supaya dadi ratu ning Ngastina. Wong ya le dadi ratu ki ora suwe. Ya mung sedhela wae kok. Nanging upama mengkono kudune wong tuamu Pandhawa dudu kowe lan Wisanggeni sing bocah wingi sore kok njaluk negara. Mula Senopati ning Ngastina ora bakal nrenggalangi. Ya wis ayo, gek ayo. Saiki Senopati mungsuh Senopati ya piye? Karna Senopati ning Ngastina, Antasena Senopati ning Wisanggeni. Ning umpama aku iki kok bandayuda karo Karna, mengko nek sampeyan bakale cetha malah kewirangan. Merga iki mengko Karna nek kepengkok mesti banjur ngasta senjata Kunta. Iya kok ora? Ya, pancene kowe kudu mati saka pusakaku senjata Kunta. Lah ya nek mati, nek ora. Lah ya malah kewirangan to kowe. Aku ki yo njaga jenengmu lho, tur meneh senjata Kunta kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusaka sing ora kena nggo sembrono. Kuwi pusaka paringane dewa. Nek jane mung lumepas pisan tok ya kuwi besok yen perang Bratayuda. Lah nek saiki tok lepaske. Lah nek aku mati ora apa-apa, nek ora lah maha izin to. Kuwi lho, apa kowe arep nganggo drehine arep musuh aku? Lah ya ora mungkin. Tur to ngene wae. Aku karo Wisanggeni kuwi anak-anak Pandhawa. Iya to? Lah sampeyan dhewe iki lho. Coba mangilo. Ngilo karo githok sampeyan wae. Tunggal wadah karo Pandhawa. Kowe kok malah mbela wong kanane, ora kok malah mbela sedulurmu dhewe. Ikimu iki nang endi wae? Walah, duwe pakde kok kaya ngene ya. Kowe mengko lak ya malah rugi dhewe to kowe. Walah dalah Antasena cah edan. Pripun niki? Pun adeng ger, pun monggo mlajar mawon. Ngungsi mawon pados kos-kosan apa kontrakan ngaten nggih mboten apa-napa. Pripun paman? Kurawa pun bubar mawut. Mongko angger Karna inggih malah honcat. Lajeng pripun menika Bapa Durna? Bapa Durna menika kados pundi? Aduh ger. Bahaya. Antasena lan Wisanggeni mboten saged disepelekaken. Namung samenika ngaten mawon. Pun melajar pados pengayoman, Ger. Pados pengayoman wonten pundi pun to, Ger, pun.
Monggo sakmenika melajar kula dherekke sowan wonten ing Kahyangan Dandang Mangore. Nyuwun pengayoman dhateng Hyang Pulun Pandya Betari Durga. Nggih, nderek yen ngaten monggo lajeng sowan Pandya Betari Durga. Gumregut cancut tumandang kirang-kirang samya gumragang gumregah arsa jumangka Kakang Wisanggeni apa ni katone Kurawa wis mundur Siwa Karna ya trima woncat ya ning galuh kae tontonan Siwa Duryudana Simbah Durna karo Sengkuni do mlayu kabeh sajake arep golek Pintasrayan. Oh, lah golek bela ya. Ya wis, yen ngono ayo dioyak nganti kecekel. Pokoke ngendi playune diuber, ya diuber. Aning kemengko do arep nanti munggah Kahyangan ya doyak. Oh ya ya tak kancani yo ni yo. Dewaya nuntuna wong perang wong perang kasangsayan
mangimbo imbaning kayangan amo tobat lae-lae. Sejatine ulun ya wis prisa bab lelakon iki. Mongko ora prayoga lamun wis anggeni kelakon dadi ratu. Aja sumelang ya ngger, ulun mesti bakal paring pambiyantu nanging iki saka pantugaku. Wis anggeni lan Antasena mesti bakal padha ngoyak marang kita. Ora suwe meneh mesti bakal padha tekan kene. Inggih. Pandya-Utari Durga. Iya, wis ulun tampa akarya bombonging manah. Kumbayana lan Sengkuni dikepara ngarsa nggone rasawan ya, Ngger. Lole nggih. Inggih Pandya-Utari, bekti kula kunjuk pukulun. Kula inggih ngaturaken pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya, Durna lan Sengkuni wis ulun tampa. Banjur ana wigati apa swanmu kawistara mampeng Sungkawa Duryudana? Inggih pukulun. Sowan kula namung badhe nyuwun pengayoman. Lho, kosek, pengayoman babakan apa to, Ngger? Kalenggan menika negari Ngastina kedatengan kraman, monggo ingkang dados kraman malah namung Wisanggeni lan Antasena. Wisanggeni kepengin dados ratu wonten negari Ngastina. Naden sampun dipun trenggalani nanging Wisanggeni lan Antasena malah sami ngamuk. Mila kula pelajar sowan wonten mriki menika pukulun. Inggih pukulun nggih. Nadyan tasih lare nanging nyatanipun Antasena lan Wisanggeni boten saged dipun sangga entheng. Nyatanipun kula sami kapilayu. Kalebet angger ngawangga pramila mawantu-wantu panjenengan kula dhateng pukulun Pandya-Utari paring pitulungan supados Wisanggeni sampun ngantos dadi ratu pukulun. Leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanen yen tan tulus mengkudyah utama Lae sejatine ulun ya wis prisa bab lakon iki mongko ora prayoga lamun Wisanggeni kelakon dadi ratu. Aja sumelang, Ngger, aja sumelang. Iki saka pantugaku Wisanggeni lan Antasena mesti bakal padha ngoyak marang kita, mesti ora suwe meneh bakal tekan kene. Lajeng kados pundi menika pukulun? Wis Ngger, wis. Tobat mengko yen Wisanggeni lan Antasena tekan kene ulun ingkang bakal ngadepi. Kita wae Duryudana, Durna, apa dene Sengkuni sawetara padha singitan ndelik ana mburi kene dhisik. Inggih ngestoaken dawuh Bapa Durna Amanarya, monggo singitan riyen. Oh, nggih, Ger. Monggo ndelik riyen, Ger.
Satri kumulung mangrempak Kurodoro kurereh kakiri Daranggono gawe gelar Om Lae ora lido jareng wadaplok larak tenan to inggi ngeng sowan wis anggeniro Antasena. Yo, aku yang Betari. Sing gedhe pangapuramu ya yang aku mlayu rene iki mergo aku goleki beburonku. Lae. Ora ana kitang menjangan sing teko kene yo, Ngger. Beburonku dudu kuwi, beburonku kuwi dudu kewan. Nanging Wa Prabu Duryudana Simbah Durna karo Mbah Sengkuni. Ayo, aja goro lho, Mbah. Mergo aku ki ngerti sak klebatan Wa Duryudana sak kancane iki mlayu tekan kene. Ngaku wae. Iya, ulun wis ngakoni yo, Ngger. Yen pancen padha swane ning kene malah ulun ingkang sedya paring pitulungan. Lan ulun uga ingkang bakal ngendhake karep kita wisanggeni nggone kepengin dadi ratu. Loh, kok Eyang Betari malah melu-melu perkara iki? Iya. Mergo lamun jeneng kita dadi ratu kejaba ora pantes nanging iku uga dudu gegayuhan ingkang samestine mula wurungna wae ya, Ngger. Wih lah, kepiye Kakang Antasena? Wis aja ketanggungan. Ini tak maju aku. Rada mundur. Ya. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Edian, medeni. Serem kamu kan menengo. Sapa wae sing dadi pepalang arep kowe yang Betari Durga ki dewa nanging ki dewaning panggoda pangrencana. Dewa sing nasar, mula kudu diwaneni wae. Ngamuk ning dandang mangure. Lae Jaramaya aja meneng wae. Wola untal malang. Metu jaba kene. Kapapak keprang guling mungsuh kapapak bawatnya bentar papakane ngaloga buta baju barat iki sapa jenengmu sing nantang aku mau Jaramaya kok sing medhun kowe sapa? Oh, ladala iki dedya maling raga. Antasena wewani gawe geger ning dandang mangure. Malah bakal dadi pakane para baju barat. Ayo nek iso panganan. Wis gage nyo panganan nek iso. Wah, untal malang we. Ni. Bisa. Ini iso perang iki. So. Terus ke ya kan? Yo. Wah. Oh. Wah. Ayo. Wah. Ah. Wah. Wah.
aku. Jian. Wala. Wah. Wah. Ayo terus antemo. Wah, akhir. Wah. Rumput. Wah, edan kok. Wah. Woi. Oh iya kowe. Mati kowe. Kowe. Kakang Antasena, Piye ni? buta-buta baju barat piye? Wis tak babat habis. Lah kowe iki mau mungsuh karo Jaramaya. Iya, aku mungsuh karo Jaramaya. Ndak dikira aku engko ora gelem grut arepa aku ngetokke daya kemantenku. Lah wong aku ki ya pengen dadi ratu, aku ki ya kudu iso perang. Oh lah, ya bener. Lah terus iki kepiye ni? Jaramaya karo wadya baju barat wis padha keplayu. Lah saiki aku kok malah duwe penemu. Kepengin madeg dadi ratu ning dandang Mangore iki, Kakang. Wilani? Kuwi mbok aja edan to. Ya aku ki ngerti kowe iki petuk, ning mbok petuk wae rasa edan. Rasa ngawur. Dandang Mangore iki kayangane. Wis bene. Kowe iki manuta karo aku. Kayangan ning ngarep tak dadekke negara Dandang Mangore. Butuhe aku kelakon lak dadi ratu to aku. Ya. Mengko Kakang Antasena tak dapuk dadi patih. Niatku pancen arep gawe pengeram-eram. Mula wis rasah Kakang protes, aku tak dandan cara ratu. Piye? Wis to aku nyiko. Iya nih. Wis to, tunggono jero kene. Sawangen. Cah edan bocah iki. Bocah ora normal. Wis to, tunggono kene. Luar biasa tenan. Ayo, mulane kowe iki gek dandan acara patih, gek wis. Oh iya. Aku lho wis dandan cara ratu, kowe dandan acara patih. Yo, Gusik. Nek ana kene
Lah kok malah dadi kaya ngono iki arep tetek apa piye to iki? Lah kepiye to? Lah kepiye wujudku kuwi kaya ngopo? Lah dik malah kaya anting. Wah, ya sik tak salin. Iki apa iki? Piye ni? Wis wangun apa durung? Weh lah, kowe iki mbok ngilu kono ngilu. Ngilu. Iki tak nggo kamuflase. Ben ora konangan nek lek ku ndelik. Aneh-aneh. Ora wis keto, sing tenan to? Iki kepiye iki? Ono malih kok mau dadi sikil ngene. Lho iki aku ki tememplek ning sikilmu, mengko nek ana perkara aku sing nendang. Wegah. Dandan sing mana to? Nah. Ngene iki wae ya. Nah, ngene iki lak wangun. Iya. Secara ketoprak. Ya. Saiki aku kan wis dandan. Jejulukmu sapa ni? Ya, aku tak jejuluk Prabu Candrageni ya Prabu Wisageni. Nah, ra apik ta? Apik. Terus aku nganggo jeneng apa ya? Kok sik tak mikir Apa? Kowe arep jeneng sapa? Tusiya Udu. Kadena Udu. Janu. Puskeswan Dudu. Apa ya ni aku kok bingung nih. Rasa bingung. Aku mau Candrageni ya Wisageni. Kowe Geni Sekti. Wah, weh. Moh ni elek. Entang golek to? Aku kepengen sapa ya ni. Bingung ya aku nih. Rasa bingung gek sasake waton ana geni ngono wae. Baron Geni. Kepiye ni? Ya, kuwi ora apa-apa. Ya. Tenan arep kuwi tenan? Iya. Ya. Kakang Patih Baron Geni. Kowe mono ni. Aku mono. Oh alah ya. Wis Kakang Patih Baron Geni Piye ni? biwarakno marang para kawula yen aku jumreng nata ing Dandang Mangore jejuluk Prabu Wisageni. Tobat. Tobat ngguku karepe dhewe bocah-bocah iki. Antasena lan Wisangkeni wani gawe geger kayanganku Dandang Mangore. Malah Wisangkeni saiki wani madeg dadi ratu ing Dandang Mangore. Tobat aku ora trima. Aku tak suwaning kayangan Suralaya pukulun kula nyuwun pengadilan pukulun.